Beda. Sepelan karo Manohara jare. Sing ngomong sapa? Matur sembah nuwun Pak Kangko dipun paringi. Dan nderek nyang kuyung anggenipun para warga Tumpak Asri. Dusun Winong to. Desa Winong. Desa Winong Dusun Tumpak Asri. Ing dalu puniki matur nuwun pun diparingi wekdal nderek gladen nggih Pak Bu. Ora kowe munggah panggung dipirsani karo Kyai Sedangkunmu lagi gitu. Oh nggih isine ra umum. Ngapa isin? Malah do kaget lho, nanda kok polake kaya ngono ya, ngono kuwi. Aku terus tak meneng-menengne ben ketok rada porem ngono ya. Kayak ketok asline wah bae nanda ngono yo ngesakne ngono. Polahe ra karuan gedaji kan ning panggung pun. Kan Meh no. Waduh, malah apik lho, Ndak. Iki anger desa ndereke. Aku dititipi panitia. Nggo kowe lho, panitia. Alah, nopo lho Pak Panitia? Moh yo. Lah nek nggih pun nek maksa. Loh, gayamu. Ngeten iki malah sungkan to. Panitiae pangerten karo sliramu. Nggih matur. Kowe ketok megap-megap. Panganamu ke ya wis dicepaki cedhing barang lho. Disiapi lho ke. Disiapi nang kene. Tenan panitia luar biasa ya. Lah nggih wau lagi metu kopi. Ya, iki arep rampung cepaki cedhing komplit lho. Kurang piye to panitiane iki ya. Heeh, ngombe sike. Kowe anggere iso nderekke Pak Kangko, kowe iso mumbul. Heeh. Ngomongane wong degem. Degem matamu iki ngadeg, Cuk. Iki omongane lekit. Iki ngadeg. Gendah ngadeg kok dekem. Dekem untune mlocot iki lho. Batinku kok nyambut gawe kancane rekuwasa kok panggan depro ae aku ngono. Ngadeg kolek aku ngono. Kuwi cara mobil iki diceperke ngono lho. Oh, cara tandurane dibonse. Iya. Saya cilik saya larang. Larang. Ya. Mulane kowe bonseo. Samarku lek ditemu dukun dareki jenglot sampean iki. Sebete kerakan gondro. Oh iya. Oh, jenglot muhak. Iso jenglot muhak. 2000 selawe kok jenglot ra modis ya tinggal dukun modern. Nggih. Awake dhewe ini malah apik lho, Ndak. Apik, Lek. Iya. Dadi kaya ucil karo kentung ngono lho. Wah, apa awake gagal maning son ngono. Gagal maning son, gagal maning. Kaya kuwe, kepriwek kuwe kaya kuwek. Heeh. Omongane kaya mentok wek ngono ya. Apa awake dhewe gawe grup e? Ayo, aku wis pokoke ayo. Dadi nanda nanda uncek ngono apa? Nacek ngono. Ndacek. Lah malah ndacek. Cek iki lho sing gak kuwati. Apa yo? Aja ngono. Lah napa? Lek iso aja ngaku jenenge dhewe. Oh, berarti dagelane siswa budaya ki nek jole ya ngarepe. Pak Jo Lego terus Pak Jo Leno. Heeh, bener. Lah iki Jo, Pak Jo Klitik, Pak Jo Kluk. Lah niki ayo gawe ngono kuwi. Nggih, Jo. Aku jo nganti sampean aja nanggap. Piye? Ya modas. Lho, selawase ra nek wong nanggap ra kepayon. Lah nyapa? Ya aja nanggap iki lho. Oh, kleru to. Kleru lah. Jawaku ki usule ben ketok tampil ngono malah kleru. Ki dia tak parep. Aku anggere usul mesti gak tahu bener. Lah kowe uripmu dhewe ra bener lho. Lah iya. Lho si wong wedok ae lho. Wah, sampean nyandak wadi iki. Pancene iya lek. Tapi lak pisan kae to. Iya. Oh kelangan 200 kok gedune lho. Jelas to, Pak. Kowe mek salaman tok lho. Wis sampean ngono tak sampean eling-eling sampe sakit dadaku. Endi dadamu endi? Iki lho 12. Aku saking sabare ngelus dodo 12 ning dengkul. Saking aku karo sabar wis kaya lekku dhewe. Dadi wong iki bendina kon sabar sampe akrab aku karo jenenge sabar sampe kaya Pak Puhku lho. Kayak Pak Puh. Ayo duet karo sapa? Pilihanmu. Mila neh, wis oval lho. Sing ben gak nesu mbok wek. Ayo sapa? Mbak Compe? Mbak Compe. Oh, Mbak Compe, ayo. Mbak Reno. Ayo kesini, Mbak. Mbak. Ya dikanti kowe beda-bedake to. Ayo kesini sama aku. Sama karo tae lho. Ayo kesini dong. Kamu kok cantik sekali sih. Seluruh kota merupakan tempat bermain yang asyik. Asik sang gajah sang asik terkena flu
Niki anak kupon kula niki Pak Bu. Eda. Anak kupon. Kowe iki dilokke wis seneng ngono to. Piye, Kok lanjuke anak beruang ki ngelok Halah kowe wis lho. bene anak beruang ya bene. Raya rupaku kaya beruk. Beruk aku Hubungane beruang. Beruk iki ketek. Kleru Pak. Beruang iku Kowe iki kaya ruke kuwi lho. bere gak apa-apa roke kuwi lho sing ndrawasi 200 bablas memang. Iya tunggale kena beruk mau. Takok Meng wong lanang meng 200 iki kok gelomu kaya ngono. Li salaman tok iki lho mare gelo kuwi. Salaman. Ndak arep jaluk apa? Halah paling enggak ya anu. Meng 200 lho. Apa Padha? Meng 200 lho. Aku iso genahne masalah iki kabeh. Jane yo aja ngono ibarate duit 200 kuwi saiki aji apa? Aku yo ngerti omah-omah ning yo ora kaya ngene iki carane, Nduk. Lah banjur piye? Njalukmu saiki piye? Jaluk bobok sing gak resiko. Bobor Omah-omah bendino isine mek tukaran Tanggane tuku apa meri. Ngene iki aku dadi wah. Alah mengi. Dodone sesek dodone. Dodone sesek. Iki slamet mok tuthuk le. Lah jare dodot kok kene. Kemedune. Wis suwe nek ra iso nyukupi aku, aluwing becik. Balekno aku nggone wong tuaku. Aja ngono tembungmu. Wong lanang kuwi dijaga nduk ora dirusak. Walik. Walik. Biasane sing ngrusaki wong lanang. Lah sugih kono iki. Aku yo wedi karo ngono. Wis, Iki lakone apa? Rumah tangga lakone rumah lakone tangga. wis tukaran butuhe digedhingi ketoprak lho. Jenenge bobojoan. Iki Apa piye? tahu aku mbok kok kayak masak melek ngono apa aku tahu? Lah mek kalungan sampe ndingkluk-ndingkluk ke apa lek ra tak tukone seng. Emas. Oh, Mas lho. Mas. Ya butuhe kalungan abot ngono tak tukone seng malah tetanes ngobatne aku 200. Yo emas o sing iki lho. Ibarate mangan, aku bendina mbok pakani sambel bawang. Lho, sehat, Nduk. Kuwi murah higienis sehat. Wis aku wegah karo kowe. Pegat aku saiki. Kowe tak dina iki tak pegat. Tok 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 tok. Tak pegat yo ora tak jus sampean iki. Kaya sunduk karo lading ae. Jusen. Gak geduk konekku. Gak gatu utune. Cek kuwi lho. Tapi lak ngeyel. Pun apa Dawi Wong kekeluargaan ki ora entuk gat pinegat lho. Mungkin. Lah piye Iki Pak? to, Lah Mbak. jaman lah Kok titik mbak nang, to Pak. lek njeluk. Bar dibojo tak pegat. Ya kowe mau lho sing diomong iki lek. Mpane nyeluk Piye mbak to, Pak? iki. Piye, Nduk? Jene. Lagi iki aku diceluk nduk. Loh, aku nang nyeluk Nduk soalnya rupaku tuwek. Ngono aku enom kok kira nglamak lek aku ganteng didik ngono. Biasane mbok celuk su to aku. Kuwi lek pisan elek, lek pindho apik. Ibarate Mas. Piye? Yen pisan apa su pisan? Oh, elek. Elek. Mas iki elek lek Su. kerep kan akrab. Su. Nah, ngono lho. Yen pindho Enak. Apik. piye piye? Piye piye? Halo su, ngono. Su. Kan akrab Mas. Jaluk. Lho, entek. Jaluk. Oh, kudune saya tuwek ngekeki malah jaluk. Jaluk. Monggo dipun dawuhi napa? Nembang apa? Roro jonggrang pun aku. Wis mau. Jonggrang Roro dereng. Roh mek diwalik. Ya jalan yo. Mek ben beda. Kowe mau rene numpak apa ndak? Numpak peda. Pedahan. Beda. Regane kijengi piro? Kira-kira regane kijengi piro? Wis 300 nek karo sampean gak apa-apa. Aku Soale ndek. Rodok dhuwur ya. 50. nek aku 300, aku ndekne 300. Bentuke mek kaya kijing rada murah, 2 bolongan iki 80 pawon. Nggih, dileki pawon ngono ben ketara lek. Oh, iki pas uripe iki seneng masak ngono. Ha cungkupe iki pawon. Ya ora, ya pamane aku 300 rene Mas Uncek kuwi piro? Yes, 75.
Ayo soalnya miniatur kijing. Son kele horek larang lek miniatur son malah nyiceng. Gambare apa kira-kira nek Mas Uncek anu? Apike apa? Gambare kuwi celengan kae ae lho. Rasa bentuk dan celengan tumpangne pelek ngono ae. Kendi. Kendi gluken. Lek kendang Kendangan. Aku rong lahir wis enek lho omongan kuwi. Tuwek aja. Wah sandale bujuwi lek ngomong nggih wis lek lancang. Lah nyopo? Kualat sampean ku karo wong Aja, tuwek. aja. Sandal ae lho. Lah. Iku suwe-suwe nglamak. Pertama ya sandal ngene iki aku Dik Ben. Suwe-suwe bayi langsung grobyok masak. Karo sapa? Karo sapa? Sing ndi? Alah lek Martun. Bakul rujak petis iki lho. Nggih, napa? apa manut ayo apa sing duet ayo malah wis nembang bareng sing duet Ora anu napa Sing kowe ra iso lho, Ndak. Ya sing iso to. Sing iso. Ndak pundi Mbak Ayu lho. Oh, rondo kempling. Rondo kempling. Ah ya. Rondo melenting lho aku jenenge. Rondo kempling. Oh, lah iya pertama kempling terus kenal dudo dadi melenting terus omah-omah. Ngono lho. Wis tau panggah tak ukel panggah kenek to. Wong lanang kok kentekan ukel iki sayakan ae. Sayak. Iki jare Sayak kertas sayak, Pak. Rok Ngerti, iku lho. rok. Nah. saya kaneng Hyang Wisnu gitu. Sampeyan nggo pentulan wae. Dadi anake kuwi, dadi anake. Dadi anake piye? Nganggo Aku pentul. papa. Aku mama. Walah. Aku mama rong tau latihan duwe anak karo setanting. Ya ora. Ya ngono ki. Ge contoh. Contoh lek gak imunisasi ngono ya lek ya. Contoh ki wong Ini tua contoh yang buruk. Buruk. Nah, Awake dhewe dadi wong tua lalai. Oh lalai, maksudnya awak iki aku bar pemene bar kok sawah terus Ora pengen wisuh, ora wisuh se. tombo pegel terus dadi. Ora lek gula lek. weh cara kasar Oh, lho sampean ki pakku tombok pegel ngono to. Guyon. Etok. Kok aku wedi malah no. Ngene ibaratnya aku omah-omah ora tau mbok kei makan enak, malah anake dhewe stunting Ora ngene bergizi. iki. Ora bergizi. Dadine ngene iki. Kuwi asile lek kakek mas sambel bawang contone ngono. Engko pas penyuluhan ning gone pos kampling. Pos jadu. Pos jadu. Nggih, alah nimbang Pos kampling nimbang bocah kuwi lho. Nimbang Pos jadu. Pos jadu. Jadu. Pos jadu. Ya ya kuwi lho. Jadu untukmu melotot le. Lah Pak seneng udu kok terus ya dadu kuwi no akhire. Pos Pak, jadu. anake Apa dhewe mau? kok habis mandi kok belum mbok katoki to, Pak? Lah iki udah katokan. Kuwi kathok ta ya bentuke ta ya mekengkong ngono kuwi. Wis kathokan kuwi mau Belum tak pakai pempes, kathok Pak. malah nguyuhi raiku e. Papa Bocah kok- lama iki. Salahe ngudang anak kok dikeke dhuwur. Unjung kok nguyuhi raiku. Ora kelejingan iki bocah iki. Coba Papa Ngono kok mok dene Dik Ben. pakai ini Pak. Coba, Pak. Kan biasanya mama yang pakai Lek ini. aku ngerti tanggung jawabmu dadi wong lanang tenan yo ngene iki lho. Golek dhuwit Ini direwangi. dicopot dulu toh, Pak. Lah ini. Dulu lho. Iki Dik iki po tak pengin delok wong obat suket to. Bocah iki. Ndase kena rondap iki lho. Lah malah brodol. Bayi kok Ya brodol. piye toh, Pak? Pae sabir gelap. Walah Bu. Ya, Pasamu Pak. kene suket to. Anak tak emane-mane. Lah kok malah gersang ngene iki. Diomongi Bu lek nek wong obat suket aja nyedek kanggo bocah aku ngono. Bocahe nyol-nyol ke dhewe ndase kok. Wow. Coba, Pak. Papa kalau Papa makain pempes caranya gimana, Pak? Pempes. Aku yo lagi iki dadi Dinggo, Pak duwe anak pisan kok puwegel sama aku. Kok piye lek ngentukne iki? Dimasuk. Dikarene pisan ngono. Aja neng das. Gone ning ndi? Gone kene. Oh alah lah ngono lho Pak iki lho. Wong ngono kok arep rabi. Ngene ya, Pak. Dik wong lanang iki nyambut gawe direwangi kok ngene aku percaya. Lah iya to ya. Kaya ngene kok wong wedok ya tegel mangan kayane. Heeh. Mulane kowe aja rabi wae. Tuku wae. Ora rabi yo ngakik lho ki kotekku. Tumbas. Bajune dimasukin nak. Ora rabi bisa metu sak ember. Ayo Dang. Digawe. Bocah cilik yo maido wong gerang. Kak ember.
Lah iki ya omongane ya elek Mosok saember Pak. Mosok pengen rabi ora ya rugi lek ku sunat. Pak. Nek apa Belum dibedakin, Pak. Jipokno. Bapak tadi belum Anu karo kapur baru sambune badhek langu kaya mimik iki lho anakmu. Ngomongin biyen pas meteng tak pengen ngombe solar kok ngengkel ae. Kok ngulek aku nyidam solar yo ngene iki. Tolong Pak, tangannya Pak. Biasanya mama ki Wah, rada enak badan, Dik. Pak. Anakku gantenge. Engko kualat mbuh lah aku, wong tuwek tak gene. Nah, ngene lho, dan ganteng. Bu, Panggah elek to, Lek. Kowe iki tak pacai panggah elek piye? yo salahe bapake oleh ngukir kan kono. Paene. Ya ora pake sapa. Wis ngukir kono. Lagi Kok sanu pas tak tinggal tanggapan ning lewebokne tanggamu tak no. ora Pak. Oh, hasil hubungan gelap yo ngene iki. Benehmu nyet elek ngono kuwi, Pak. Oh. Nah, ngene lho, Dik. Nah, biasane lek baranu acah ganteng iki kok wangel ganteng men to. Angel gantengmu. Nah, ngene. Kayak ndak katoke dienggo kae katok. Katoke. Nah, golek kowe mersantak kan ya ora apa-apa. Lah, ya Pak. Sing gemati karo anake ya, Pak. Anak semata wayang. Wong tuwek gitu lah. Lah. Ah, ngene. Mak, Iki apa, Le? Apa lek? Telale. Oh, lha kok bayi telalene tak mono. Katok model Marai bayi. minder, Bapak. Ini Bapak. Numbas kandha bapak wingi. Ora. Wong Gak ngono. bapak mung sakmene kok le. Nggonmu kok semene. Nek iki lek takon mbokmu. Iki kan katok gajah iki telale iki moto iki kuping. Mbokmu wis ngerti dhewe to barange. Lah ngono kuwi. Lah iki terus fungsine apa kuwi katoke mok tukokne kaya ngono kuwi? Ya iki kan apik, Pak. Kowe ndung-ndung to model baru. Lah iki kenal Shopee no reno-reno kuwi lho mok tukoni. Bedot kleru. Bekakase wong tuwek mok odot. Pucuke. Geblak. Pucuke bongkote. Gotongan iki lho. Sing dipenceti pucuk ora bongkot. Lah kok wong tuwek bekakase diodot. Ngene lho. Layak perepet tuh blek jadekno iki, Mang. Rungokno ndak? Ora otos men. Piye-piye Le? Lah ngono. Amit-amit Apik ta, Pak? Aku ki seneng ae. Bos, Bos aku ki seneng. Sik iki anake ra patut nganggo ngene iki. Lah piye? Panake kan pempes. Nah, iki nganggo sing dienggo Oh, pake. Lah. Junjungan sikil golek kuat. Ayo. Ora sedeng. Walah. Ora cukup wong iki pakmu ki ukurane hulu kok. Iki celana kaya ngene. Cukup. Sik. Alah, iki lho opo, Pak? Wes. Deloki, Pak, deloki, Pak. Aku mek samar di demoki wong liwat. Lah Nah. ganteng, Pak. Njol. Pencet. Nah, pucuke. Apik. Aku jan mati rasa Nonton. Gak keriblas. Aja sing kono sing pucuke to, Nak. Lah pucuke. Walah. Samarku lek dituku uang bekakasku. Ganteng. Monggo sithik sing ajeng ngersane telale niki lho. Kula aturi bedot dhewe. Butuhe pengen mencet. Aja. Wah, lek buduwi mencet aku geblak tenan oh. Oh. Ya ndasmu ndi ayo. Ndak pundi kok ndas pundi. Aja dicepat ya, Papa. Dipoto viral. Ketampananmu Lah lek dicepat kok gak duwe adik ora cepat kok. Tekan rampung, tekan rampung. maksimal pakai ini mah. Oh iya, aku malah rada ketok porem ngono to. Boys, bro ngono to. Ya tak gawene Bu lek iki pancen Gebrakan baru. penjalukmu iki gebrakan baruku iki ngene iki. Gebrakan. Ben kowe menawa aku ngangge ngene iki wis saya sayang mbek aku. Menyala. Ketes. Nggih. Yo. Monggo dicolar Indonesia masuk. Sik cetok. Indonesia. Cepeter nek ku ngomong. Dijo laras Indonesia. Dijo laras Indonesia. Masuk. Masuk ngono lho. Masuk. Ayo jogete.
ati ngaren tindak wae ora numpak taksi Enggak punya uang, Mas. alah dhewean nopo ora wedi timbang anggur kula purun ngancani Kelagesan, Mas, alias kebetulan. Belanjane kathah rada kabotan. Yen turun, Mas, enggal-enggal rencani tekan omah mangke kula pai. Ayo. Arep bukan mandek sih. Teng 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 teng. Oh, nah iki ana pengumuman. Pada malam hari ini disupport disponsori oleh CV Putra Kedaton Jaya Mandiri. Putra Kedaton Jaya Mandiri Nggih, nah, sound system GN Audio. GN Audio. Rentalika Winong Gebangan. Nggih, luar biasa iki sound sistemnya panggung terop. Cukup mendukung pada malam hari ini ya Mas Anda ya. Nggih. nggih Pak Saka GN Audio. GN Audio. Rentalika saka CV Putra Kedaton Jaya Mandiri. Yuk. yuk topi lalak wong lagan golek momongan iki blonjo nopo mbakyu alah badhe pindahan Jaya abadi. Mas, sampeyan ampun kuciwa kula. Mas Sutowo ingkang wonten Amerika Serikat. Sugeng midhangetaken Mas Ngadinu. awan-awan lunga blonjo ning pasar paing kowe perawan rondo kanggo ora penting Mas Agus Mas, tuku gelang apa anting-anting. Jasuma najen rada dijamin. Ayo. Alang hadir ndak pundi ndak ayu badhe tindak pundi jadi tidak gosok. ala kadingan ndak kok piyambakan kok badhe mboten numpak taksi dewek anak kok jenengan iku mboten ngangge kanca napa ora wedi timbang anggur ala mbok sumpah to kula purun ngancani Kelagesan, Mas, alias kebetulan. Belanjane kathah rada kabotan. Yen turun, Mas, enggal-enggal rencani tekan omah mangke kula pai. Ayo. tompel lami aja babayi wong legan golek momongan Kowe iki blonjo lah kok bayu samene kathe napa badhe pindahan ampun Mas, sampeyan ampun kuciwa kula rada anyaran ditinggal awan-awan lah kok ora sengaja lunga ning pasar pae ngalah oweng-oweng prawan rondo kangge ku mbok sumpah iki lho asline ora patek penting lho ning Semarang Mas, tuku gelang apa anting-anting. Jasuma nadyan rada dijamin. mletian nduk matur sembah
nuwun Pak Kangko wekdalipun. Nggih, wah menika saking Pak Tarno Tania Jaya, masih setia monitor. Tuwun anu Mas Nanda dipun tambahi 700 malih, Pak. Oh nggih. Nah, lho. Sangka Bos Tarno. Tarno Tania Jaya. Tania Jaya, ya ampun. Nggih pun nek maksa. Matur suwun. Jan glegek tok isine iki kok. Ya. Rezeki to. Wong kuwi aja nampik rezeki. Iya. Lek ora krasa kowe jam 3 punjul to, Ndak? Nggih, mboten kraos, Pak. Ora krasa. Masa kok jam 3 to niki? Wis jam 3 punjul. Oh, jam kula mati lho. Lah iya. Pijamu ora mati tapi jamu ki mutung. Ya sok disambung sok tahun ngarep ya Mas Nanda. No Winong. Muga-muga masyarakat wonten ing mriki Tumpak Asri Winong Gemarang tansah ginanjar kebagas kewarasan sehat walafiat panjang yuswa. Rezekine uga lancar. Amin amin. Nutukne aku sih.